Nek diajak membicarakan sesuatu secara ilmiah malah lari, tidak mau. Wes gak usah nganggo buku-bukuan, gak usah nganggo kitab-kitaban, pokoknya wes ngene ae, percaya yo ngene, ora percaya yo ngene, sebab mbah-mbah biyen wis kaya ngene. Nah ayat liya lebih ditegaskan ketika mereka itu diajak bicara secara data, fakta, secara ilmiah, dia hanya berdalih, wes aku mengikuti wong biyen wis ngene mbah-mbah biyen. Iki atas-atas wong zaman akhir terutama ben langkah itu mboten tersesat. Nek jenengan gak ngaji ngene, waduh riskan kowe. Sangat berbahaya. Oh, wis iki Quran. Jadi lan tamassana naru ila ayyaman ma'dudah. Qul attakhadtum indallahi adan fala yukhlifallahu ahdahu am taquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Bala iya nek kalau temenan awakmu ki bohong, ora bener. Oleh ngomong lantamas sana rugi bohong. Bala dene aku asore iya bener nek kono omongan ki ora berdasarkan ilmiah. Antakuluna 'alallahi ma la ta'lamun ki betul, bala betul omongan ki gak ilmiah. Bukan mungkin ngene tafsir napa-napa mau lak ngobrolne bala. Betul ngono. Tapi rumakno iki, man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Tegas luar biasa. Bala iya betul lek ngono. Omongan iki omongan sing gak ilmiah. Betul lek ngono salah pengakuan lantanas sama naru illa ayaman mahdudah. Sing bener piye? Man sapane wong kasabakan berbuat sapa man sayiatan kekufuran. Termasuk kekufuran ini menyatakan sesuatu yang bohong tapi mengatasnamakan Gusti Allah. Sayiatan itu buka sepanjang tafsir napa mawon niku makna utamane niku kekufuran. Man sapane wong kasabakan berbuat sapa man sayiatan perbuatan Allah yang dimaksud kene kekufuran. Nah, man kasaba sayiatan wa ahatat bihi khati'atuhu wa ahatat wis meliputi wis ngerubung bunder ngarep nguri ngiringan dhuwur ngisor ngerubung wa ahatat meliputi wa ahatat wis meliputi ngerubung. Nah, bihi iman apa khati'atuhu dosane man kesalahan niku piye? Faulaika mongko utawi mereka ndeman wau iku ashabun nar, orang-orang ahli neraka. Nah sesang berarti nek kaji ngomong glani kok kate ngukumi wong ahli neraka kaya neraka roh neraka ne bang kepiye lho iki omongan mboten bener lah. Omongan ngoten iku menunjukkan kebodohan sing nol pisan. Lega piye wong dikandani mek Qur'ane, orang yang sifatnya, orang yang kasarnya seperti itu sudah jelas dinyatakan dalam Al-Qur'an. Fa'ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Hum utawi ulaik fiha ing dalem nar iku khalidun pira-pira wong kang langgeng. Nek nerakane niku ya roh wong dikandani Qur'an. Lha niku ora ngakoni piye mengingkari Al-Qur'an. Ora kok perkara neraka ki nggone mbae, mboten. Perkara wis ditegasno Qur'an. Man kasaba sayiatan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Dibantah kon niku cetha wis Qur'an niku sifate.
Lho kene apa? Quran sakmono wambane niku sing paling akeh kok nerangno sifat-sifate wong Yahudi munafik. Nggih mergo niku ancaman yang bahaya kangge kula lan panjenengan. Mulane Quran iki nek sampeyan delok ngarep ngantek mburi, sing paling kuat iki nerangno ciri-ciri lan sifate orang-orang munafik Yahudi. Mergo dunya, mergo nek kula panjenengan gak roh terobosane ngoten niku sangat berbahaya. Kita akan masuk nenggone apa jenenge perangkapnya dia, masuk nenggone jaringan mereka. Mergo mereka dengan berbagai cara tetep gak terima kecuali wong-wong ngaten iki wis ketut kena jarine. Walan tardo angkal yahudu walang nasoro hatta tabi amilah tahun. Sebelum panjenengan sedaya niki menjadi pengikut mereka, mereka tidak akan putus asa, mereka tidak akan ada henti-hentinya, selalu menggunakan segala cara. Nah, mulai Quran terus ngandani sampeyan ngene lho ciri-cirine, teliti dan intriknya orang-orang Yahudi itu seperti ini. Nah, sehingga waspada manane ngoten nek apa Quran kok sing makan bakas sifate niku lha iki supaya kula panjenengan iki waspada